Arab delok leku ternak cacing ya sesuk tak video ke videone ya. Nek anu ya seneng yo ya, gak like ngono lho. Gak like aku semangat ngono gawe anu. Gawe videone ku semangat. Ora gekke video-video sing aneh-aneh. Oh -ane. ternak opo ngono njaluk e ternak opo kowe? Sampan iki. Nah njaluk ternak. Sing penting aja ternak tuyul lah. Ternak tuyul aku ora arti aku ora iso ternak tuyul iki. Ya aja lali di subscribe lah. Ben semangat kok ngumbuh ternak opo ya e. oleh komen lah ternak opo sing kira-kira tak ternak tak ge ne iki jenenge melihara iwak lele tapi neng gun ember nih guys iki eh uh, parit tapi parit ya banyune resik jadi ne, ini geng ini ki nah iki ki sing cili-cili ki cek cili-cili ki sing gede-gede lagi ki pakane lo pakane ki

Ikan misalnya kan bolong-bolong nih, gitu. ini bolong-bolong nih, banyune ganti cewek terus, tapi apa enggak? Ini, ini di ganti banyune ini ngeganti cuci, ngono, ganti ganti banyune cuci lah ya tak, tak nih, hmm. Oh ngomong, ngomong parit parit gitu. nih nih, nih nah ini nih gaya apa nih kolam nih nih, nih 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 deh hmm nih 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 Hmm. Kio iwake ku yo enak. Soale orang mangan pelet iki iwake. Kek banyune yo resik ganti ngono. Krep gantine. Oh, pakanane alami. Pokoke sehat lah. Dipangan dhewe pokoke yo enak lah. Hmm. Ya tinggi. Lele cepat gede, lho. Hmm. Ita iki gulo jacinge akeh iki. Iki cacing ANC Ini ternak lele iki. Ora usah susah-susah. Nggih kolam gede gedhe Kolam cilik-cilik ngene iki nek pangan dhewe iso rek. Hmm. Loh. Wiwake kok jinak-jinak sakno iki sing ngeser iki gelem ora Oh, gelem. Oh, iya pancen Open lele le kok ya. Oh. Iki akeh iwak anu nggih, iwak iki sing cilik-cilik iki. Wa iki wah Tapi ki udud paret. Udud paret anu yo, paret joro udud paret. Rumahan niku ora, iki ki neng samping omah iki. Banyune ki terus, metu-metuté ngono kuwi lho. Ing dhuwure ki tak kitan duren. Lha sebelah tembok iki omah wong. Iki, iki tembok iku duwe omah tembok sebelah kono. Dhuwur kono ki tebing. Dadi Banyunyaki, aneng kini kii, memang toke, paret kipen Banyunyaki milih terus Loh Mana kii? Cepet gedeinnya lho, rek Ini, ini urengin yang sebulan ini, wes kacang ini kii, gedeinnya Memang dipindahin, ini yang gede-gede ini, gede-gede ini Ini oh, sehat-sehat lho, itu 5 EUR Ini bibit atau pakan lele, ini sarpanen toh Singkir Ini yang gede-gede lho ape jeme nanti panen. Pokoke mantep lah. Hmm. Jenenge ki urang di paritane yo iso juga nggo nggo nember-nember ngono ki lho. Yo air bekas iki. Mulane gampang uripe kok. mangane terus banyune resik ngono. Hmm, lele ya ngene ya iki tak makan setan tante ini si opo ne mangane cacing iki iki cacinge asline ya tak ternak juga lho ya jadi aku kita ternak cacing lho cacing iki tak gupakan pakan ngene iki jadi didol ya lumayan ning aku seneng mangani lele nganggo cacing ini iki arep lek leku ternak cacing ya sesuk tak video videone ya nek anu ya seneng juga gak ilek ngono lho Kayak ilang aku semangat ngonggai anu, gak pidone ku semangat oleh kek video video yang aneh aneh mau ternak opo ngono jaluk eh ternak opo eh sampan gih An jaluk ternak sih penting aja ternak tuyul lah ternak tuyul aku rar dia aku raisan ternak tuyul ini ya jual di subscribe lah pen semangat kok ngumbung ternak opo eh wes oleh komen lah ternak opo sing kira kira tak sok gitu ternak tak gak nih pokoknya ternak itu hobi aku lo ngaku apa jenenge gue Ah, uh, awo jentek nyamuk lho. Kuwi ora tak ternak kok. Yo apa? Ya seneng ae gunane ya wis ya. Ha. Wis,